Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Ngapunten Bu, Pak, kula niku berdiri. Perkenalkan Gus, kula saking Dusun Tumapel Jolotundo. Tumapel Jolotundo. jetis nggih. Nggih jedhes Gus. Nggih, monggo. Jolotundo ler Gus, menika Jolotundo kidul. Sing kula tanyaaken dhateng panjenengan masalah manakib. Manakib. Nggih. Nggih. Napa leres setiap ada manakib Mbah Syekh Abdul Qadir Jailani hadir kalau menurut hakikat. Matur suwun Gus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, dalam kesempatan malam hari ini kita masih diperkenankan Allah bertemu dan bermuajah dalam rangka ta'lim muta'alim yang untuk pada malam hari ini kita masuk di dalam surat Ali Imran ayat 84 yang menjelaskan tentang masalah kedudukan iman. Iman itu ning jero ati sampean imane kemana? Iman di dalam hati kita manusia itu imannya kemana? Itu haknya masing-masing. Sebab di dalam hati semua manusia iman itu terbagi dua. Ada iman yang terhadap Allah sesungguhnya, ada yang masih terhadap selain Allah. Dalam hal segi apapun. Saya ulang, iman di dalam hati semua manusia itu ada dua macam. Ada yang iman hanya pada Allah faqat, tok, hanya Allah saja dalam segi konteks apapun. Ada juga hati manusia itu masih ada iman selain Allah. Contoh, iki contoh. Iman yang pertama tadi adalah iman disebut hakul iman. Iman yang sudah tidak katanya. Artinya Kanjeng Nabi Rasul dawuh anta budallaha ka'annaka taroh. Iman yang sudah ihsan. Imannya sudah benar hanya pada Allah. Ketika kita beraktivitas apapun, hati jenengan ini hanya beriman pada Allah saja. Dari yang berkehendak atau yang berperan. Lah dasarnya orang yang imannya sudah ihsan ini di dalam Al-Quran Allah katakan Allahu khalaqakum wa ma ta'malun. Kita manusia makhluk semuanya itu yang menciptakan cuman Allah. Allah yang mana? Wa ma ta'malun. Apapun yang timbul dan muncul pada diri makhluk wa ma ta'malun
beliau-beliau itu sudah beriman semua itu milik Allah. Baik kehendak, kekarepan, atau wujudnya kekarepan. Semuanya itu beliau-beliau menetapkan imannya hanya pada Allah. Bukan Allah yang ku maksud nama, bukan hidup yang ku maksud sifat. Sesuatu yang menguasainya itu. Inilah yang Rasul mengatakan imanmu itu sudah ihsan. Ihsan ya begitu. Ketika beraktivitas apapun kata Rasul seakan-akan kau itu melihat Allah. Berarti seakan-akan ini kan bukan perkara nih manusia itu bisa melihat Allah, seakan-akan. Maksud seakan-akan di dalam hati jenengan ini sudah tidak yakin ada selain Allah yang berkehendak ataupun wujudi kehendak, yaitu af'al. Jadi kalimat seakan-akan ini mempunyai maksud bahwasanya siman orang itu sebenarnya enggak. Dikatakan makrifat Allah itu bukan perkarane sirroh itu bisa melihat Allah. Enggak. Makanya bahasanya ka'annaka koyok-koyok siro iku tarohu weruh sirohu ing Allah. Iku sebetulnya yang melihat Allah itu sendiri. Perkorone makhluk aran roh itu tadi sudah lepas. Keakuan kita sebagai makhluk itu sudah lepas dalam hal berkehendak, dalam hal melihat, dalam hal yang kuat, dalam hal yang mendengar, dalam hal yang berkalam, dan lain sebagainya. Bapak Ibu, inilah yang dimaksud iman tersebut, iman yang betul-betul sudah hakul iman. Allah katakan dalam surah Ali Imran ayat 84. Kul katakan Muhammad. Jadi Rasulullah disuruh mengatakan tentang kebenaran ini. Amanna. Rasulullah dawuh, amanna, aku iman. Amanna, iman sopo ingsun billahi, hanya pada Allah. Saya beriman pada Allah, apapun yang timbul pada diriku dan timbul dari seluruh makhluk itu, aku beriman billahi terhadap Allah dalam hal berkehendak, duweni kekarepan, berarti iku sing disebut karepe Gusti Allah. Dalam hal segi apapun itu. Wama unzila, dan apa yang diturunkan alaina terhadapku iku yo sangka Gusti Allah. Berarti tidak ada unsur campuran nafsu, enggak ada. Karena apa? Karena beliau sudah melepaskan keakuan diri sebagai makhluk. Nah inilah nafsu dilepaskan. Makanya wama unzila alaina, dan perkara yang timbul di dalam diriku atau yang diturunkan terhadapku
semata-mata datangnya dari Allah. La haula wala quwata illa billah. Wes iki terhadap diri beliau. Wa ma unzila ala Ibrahim, di luar Kanjeng Nabi. Dan aku ya beriman apa yang timbul di luar diri kita, di luar diriku, kata Rasul. Mungwai di sini dicontohkan Nabi Ibrahim, wa Ismail, wa Ishak, wa Yakub, wal asbat, termasuk asbat iku anak turun. Ringkese apa yang timbul di luar diriku, wa ma unzila apa yang diturunkan Allah terhadap di luar diriku, yaitu Nabi Ibrahim, Nabi Ismail, Ishak, Yakub dan anak turunnya sampai sekarang. Iku yud aku beriman tekane sangka Gusti Allah. Iki ayat iki nek tak jabarno ringkese ngene, Pak. Iman sing wis bener senajana iku dari di dalam diri kita yang muncul diri kita atau di luar diri kita, termasuk iman rukun iman 6 nih lho Pak ya. Amantu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi dan seterusnya. Iku harus beriman parane sangka Allah apa sing dilakoni perkara sak njaba jenengan wau. Malaikat, bukan malaikat makhluk yang diimani, bukan. Urip yang menguasai, hidup yang menguasai, zat yang menguasai di luar diri jenengan kali kula. Inilah dikatakan iman yang hakul iman, iman yang sudah murni tauhidnya, tidak kecampuran syirik, disebut hakul iman ini, Pak. Kita kan di syariat dididik iman ada 6. Lah ngoten nggih. Siji pada Allah, malaikat, utusannya, kitab-kitabnya, termasuk takdir, termasuk perkara gaib di dalam mukasyafah, termasuk takdir enak gak enak, dino akhir lah. Iku semuanya yang dimaksud kita beriman itu hidup itu, bukan makhluknya yang berperan. Sifat napa ma'ani pitu niki lho Pak. Kudrat, iradah, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Semua itu timbulnya dari zat hidup di dalam makhluk iku. Ngoten lho karepe. Bukan makhluk iku sing maca, bukan makhluk iku sing iso nyawang, bisa melihat, mendengar, tumindak dan apapun, enggak. Maksudnya secara hakikat jenengan ini rohaniyah jatuhnya pada iman terhadap zat hidup itu yang agawe, ngoten lho, sing berafal. Wa ma utiya Musa wa Isa wan nabiyuna mir rabbihim, dan termasuk terhadap yang didatangkan terhadap Musa, Isa dan beberapa nabi, iku kabeh semuanya mir rabbihim, jelas datangnya dari Allah. Makanya niki kula ngomong perkara elek, maksiat mesti gelut. Nek saya mengatakan iku tekoni sangka Gusti Allah. Sebab kita ketika saat di syariat ya punya dasar, punya hujah. Kalau jelek itu datangnya dari nafsumu sendiri, kalau baik dari Gusti Allah. Lah, cuman saja kita nggak bisa melepaskan nafsu itu loh. Akhirnya kita
menuduh selain daripada Allah. Oleh karena kita tidak bisa melepas keakuan kita lah, sehingga kita ngaku-ngaku sing ngaji, sing sholat, sing zakat, sing poso, sing haji. Kita karena tidak bisa melepas nafsu keakuan diri. Makanya mengatakan kalau jelek dari nafsumu sendiri, kalau baik dari Gusti Allah, wis dimaklumi wae. Tapi panjenengan kalau imannya sudah hakul iman, nggak bisa. Karena apa? Keakuan diri, kemakhlukan itu sudah lepas. Bagaimana mungkin ada penguasa lain selain Allah? Mboten saged. Contoh ning ngarep iki ana semangka. Jadi ning kono iman yang masih bermasalah alias belum ihsan, kita beriman datangnya manis, rasa manis itu datangnya dari makhluk berupa semangka. Kalau memang ada iman seperti itu, maka sesungguhnya kita itu telah melalaikan Allah. Gak mengakui la haula wala quwata illa billah. Gak mengakui ayat wa ma ta'malun. Kalau Allah khalaqakum, semua makhluk diciptakan Allah, ngakoni Pak. Cuman ayat berikutnya, ini dalam satu ayat, kalimat berikutnya wa ma ta'malun gak ngakoni. Kalau semuanya apa? Perkara yang timbul itu sangka Gusti, sama dengan ayat ini. Kan sudah jelas apa yang timbul dari diriku, kata Rasulullah, ataupun di luar dari diriku, mirrabbihim, semuanya itu datangnya dari Allah. Mirrabbihim, saking pangerane. Mulai sangka dene Nabi Muhammad sampai anak turun kan. Mulai zaman Nabi Adam sampai manusia semuanya. Kan sudah jelas itu dikatakan mirrabbihim, dari Allah semuanya. Oleh karena kita itu tidak sanggup untuk membaca Al-Quranul Qadim karena kita najis, gak berhak hati kita najis ada Al-Quranul Qadim, maka gak ngerti. Sehingga wa ma unzila ini diterjemahkan kitab. Aku beriman pada Allah, wa ma unzila alaina, dan apa yang diturunkan terhadapku, berarti maksudnya kitab toh? Kitab. Bahasa syariat. Dan juga wa ma unzila ala Ibrahim, dan semuanya. Wahyu, kalau boleh disebut wahyu. Apa yang diturunkan terhadap Nabi Ibrahim, termasuk Ismail, Ishak, Yakub, dan seterusnya, itu mirrabbihim, sangka Allah, sangka pangerane kabeh mang. Lan kacamata hakikat ayat ini menerjemahkan wa ma unzila, dan opo wae, apapun yang timbul dari diri kita maupun di luar diri kita, jelas mirrabbihim, datangnya dari pangeranmu. Rob berarti bahasane Rob itu untuk umum. Nek umum boleh, kita tidak bicara agama kalau ngomong umum. Rob
itu berarti untuk siapapun. Gak menuduh agama ini, agama itu, ndak. Semua Anda, apa yang timbul dari Anda dan di luar diri Anda, semuanya itu mirrobbihim, dari Tuhan mereka. Tinggal mereka ini menuhankan siapa. Kalau menuhan semongko, ya iman kita datangnya dari semongko. Iya, terhadap makhluk. Makanya saya katakan iman pada hati seseorang ada dua. Ada yang disebut hakul iman, iman yang betul-betul sudah benar, yang kata Rasul disebut ihsan. Ada yang iman belum ihsan, disebut nurul iman. Itu tadi, kena cahaya nih Allah. Makanya nur ikut cahaya iman. Mana yang disebut nurullah? Yang dunia saisine. Makanya kita itu beriman datangnya rasa manis dari semangka. Otomatis. Sapa sing gawe lara awakmu? Si A. Lah katanya santet. Ngoten nggih? Nek kita masih ada di nurul iman, mesti imannya pada makhluk. Tidak bisa iman pada Allah. Tidak bisa. Inilah yang Allah katakan dalam surah Al-Baqarah, wa minan nasi mayyaqulu amanna billah. Tadi kita membahas Al-Baqarah ayat berapa? Ali Imran ayat berapa, Pak? Ali Imran ayat 84 ya. Tentang iman. Dibagi dua, nurul iman, yang kedua hakul iman. Yes. Ada ainul iman. Ain itu berarti jenengan proses meninggalkan semongko tadi untuk menuju hakul iman. Dalam surat Al-Baqarah inilah Bapak Ibu yang disebut waminan nasi, dan sebagai besar di antara manusia iku berkata lesannya, aku beriman pada Allah. Waminan nasi mayyaqulu amanna billahi wa bil yaumil akhiri. Ngomong, aku podo iman ambek awakmu pada Allah. Wa minan nasilan iku setengah saking kebanyakan menungso, yaiku man utawi ana wong yakulu kang ngucap sapa man. Apa ucapane man mang orang tersebut menungso mang? Amanna iman sapa ingsun, saya beriman billahi terhadap Allah, wabil yaumil akhiri, dan beriman juga adanya hari akhir. Ngomong. Tapi bagaimana kalimat berikutnya? Muhammad, wa mahum bimu'minin, sesungguhnya mereka munafik. Wa mahum bimu'minin, itu hanya di lisan. Sebenarnya dia itu wa mahum lan ora ono utawi mereka iku bimu'minin iman. Berarti ada sebagian besar manusia itu lesannya mengatakan beriman pada Allah, tetapi hatine iman pada semangka. Jelas nggih? Pun.
Sing sapa wonge tatkalane ning donya imannya masih di nurul iman alias masih ada iman selain Allah, maka disebut mereka golongan orang musyrikin, orang yang menyekutukan Allah. Sing sapa wong ning donya isih ana atine sekuton menyekutukan terhadap Allah, maka mohon maaf Bapak Ibu, sengsara dunya ini ya sengsara akhirat, lebih-lebih akhirat. Ya sudah, saya bicara seperti ini itu tak tegel-tegel loh Pak, mentalak nih. Tidak ada niat saya untuk memusyrik-musyrikkan manusia, enggak. Sebetulnya itu sebetulnya Allah itu kasih sayang pada kita. Bentuk kasih sayangnya kita masih diperingatkan. Ojo ngunu. Inilah maksud Allah itu, bentuk kasih sayang Allah. Kita masih diperingatkan. Cara bahasa Nabi dan Rasul kekasih Allah, jenengan iki kan cuma 3 lewat saja. Buat lintasan Allah. Artinya sebetulnya yang mengingatkan kita cuman Allah. Bukan makhluknya manusia, utusan Allah, Rasul, bukan. Allah langsung sebetulnya. Lah inilah, kok umpama apabila Allah tidak sayang terhadap hambanya, gak mungkin Pak akan digelar peringatan-peringatan nadhir, basyir, gak akan. Kalau Allah tidak sayang. Cuman kadang kita lah yang salah faham. Mengapa salah faham? Karena didahului nafsu. Keakuan kita yang lebih pinter, keakuan kita yang lebih baik. Lah inilah akhirnya seperti itu. Hal itu semua timbul dari akibat keakuan kita masih mendominasi. Itu persoalannya. Coba nih Allah estu betul-betul tidak sayang. Dibiarkan kita tersesat dalam bisikan nafsu kita masing-masing. Dibiarkan. Nggak ada ceritanya Pak, orang tua itu melihat anaknya sengsara, nggak ada ceritanya, nggak ada. Sak budu-budu nih wong tua, gak kepingin anake iku luwih bodoh. Wis tanah bapakmu sing bodoh, awakmu ben pinter sekolah. Lah ngoten nggih. Estu walaupun wong tua iki gak duwe lah paribasane. Gak ada orang tua itu menginginkan anaknya itu dalam keadaan sengsara. Gak mungkin. Sehingga istilah basa Jawa, wong tua loro minangka pangeran katon. Asli maksudnya Gusti Allah yang ngono. Gusti Allah itu terhadap kita sebagai hambanya itu kasih sayang banget. Contoh Rahman, kita selalu dilayani, mangan didulang, sampak dikecapno, ngelek gak gelem ngelek dhewe. Apa iso Pak patung ngelek dhewe? Saged enggak? Mboten saged. Lho iku sik dilekno Allah. Sudah tutuk lambung ya gak gelem ngetokno dadi beol. Dadi telek gak gelem, nguniku ya ditokno Gusti. Lho kurang ya apa sih? Saya coba situ ae jari Gusti Allah. Wes aku mandek gak nglayani awakmu,
nasi yang sudah masuk di dalam perutmu, lambungmu, aku diem udah. Ayo, piye rasane gak iso nising, gak iso ngentut, gak iso nuyuh. Nate ngalami sampean? Aku yakin nate ngalami, paling tidak gak iso ngentut. Masya Allah Pak, weteng iso berdadak. Terus digawa nang ngene tukang ngurut, wetenge ngeten dipijet. Niki penggane mbok. Makku biyen ngoten di samping dukun bayi. Nggih, mak kula niki tukang nulungi bayi. Bayi model nyungsang ndas ana ndukur, ndas ana kiwa ana tangan saged. Karena dulu itu memang gak ono bidan, gak ono dokter. Kula semerap dhewe, kula niki tukang ngeterno mbok. Bengi ngoten iki, ikhlas nggawa oncor, beto oncor. Wong dereng wonten listrik, Pak. Sekitar tahun 75, 76. Kula dadi nggawa oncor bengi-bengi. Sing diwedeni mek situ. Biyen itu dulu itu kemalan ono gendrowo. Dulu nggih. Kalau saiki sudah enggak ada mungkin gendrowone dadi menungso kabeh. Dulu karena enggak ada listrik, peteng. Lah, kula ningali mbok niku sing mohon maaf, sing babaran nyungsang iku diputer-puter ambek mbok. Mbok ambek mbuh lambene ngomong apa cumi ngoten. Wis gak ngerti mungkin iku dungane, mungkin ngoten. Lho ngono kok ndelala ndase pusir, ndase akhire mapak nang dalane. Wis aja diterjemahno dalane ya. Wis paham jenengan. Jane wong ning kandungan iku goleki bolongan. Jenengan sesuk nek mati ya goleki bolongan. Lah iku kuburan iki ngoten, bolongan. Ya mesti bolongan, kari ndelok bolongan peteng apa bolongan padang. Ngoten iku paling dangu, mbok iku nunggoni wong sing kaya ngoten. Nggih. Nek mboten nyungsang niku lah niki lho kula ngertine wat iku buka pira pahamku wonten mriku kandhane mbok. Buka siji, buka loro, buka. Nah. Mbok iku mesti sangu gedang biyen niku. Kalau disusul yuk kaji iku kula garwa kula babaran ngoten niku ning omah siap gedang. Tapi anake gak tahu diweni gedang niku. Lho nggih. Mboten wantun mundut merga. Karena apa? Karena sudah dipesan jangan pernah ngambil gedang ini. Anake nggih semerap. Tundunan ya gak oleh mangan. Nggih. Nate Pak ngoten niku. Sak tundun niku tak entekno ambek kakang kula. Kakang kula Saifuddin niku. Mantun ngoten dicancang abah. Gak oleh metu teko kamar gedene sewengi atau sedina ngoten. Lah padahal iku gedang kanggo wong sing babaran. Mangkane wong babaran niku kula takok apa mbok kok gak gedang, Mak? Kok gedang kok mboten sego jagung. Adanya kan sego jagung dulu itu, gaplek jagung. Terus digenek ngeten. Gedang iku cernaane gampang, kanggo sing babaran cek kuat ngeden. Ngoten lho karepe. Mangkane jenengan nek babaran iku nyandinga gedang. Lah biasane mbok niku gedang sing dibeto, enak gedange Pak. Gedang susu. Lah maksudnya mbok, engko nek gak entek, gak dintekno mbokne, dintekno anak sing cilik lho. Niku kan engko nek wis anu kan gedang susu to sing damel nggih. Gedang gedang sapa? Sapa apa susu nih kok? Sapa? Nggih, kodhong sapa? Gedang sapa? Lah Bapak Ibu kok tutuk kunis iki, Mang? Napa wae judule? Iman ya. Ya Allah kok iso blakrak tutukku. Ngapunten, pun ngapunten Kang kathah. Lah, disitulah Bapak Ibu kita beriman terhadap siapa?
Tinggal kita itu imannya kemana pada saat yang terjadi pada diri kita. Allah iku wis nglayani kabeh sifat rohmannya, Allah juga mendatangkan sifat rohimnya. Rohim ini khusus pendidikan rohaniah, supaya bisa lepas sangka dene cengkramane nafsu. Ar-Rahim di dalam Ar-Rahim niki Pak, inilah yang dimaksud dino tauhid ini niki. Makanya ning pondok-pondok nek maknani Ar-Rahim sifat kasih sayangnya Allah sing ono hubungane, ada hubungannya akhirat yang diberikan hanya orang yang beriman. Nek Ar-Rahman dikasihkan semuanya jasmania, artinya semua menerima. Tapi karo Ar-Rahim menungso iku roe gak semua menerima. Makanya dikatakan adalah orang yang beriman saja yang mendapatkan Ar-Rahim. Ternyata inilah Bapak Ibu, seluruh umat manusia itu diberikan Ar-Rahim, tapi satu ono sing gelem mangap, satunya mingkem. Man hadallah, ada yang mau menerima hidayah Allah, wa minhum, dan sebagian besar itu mereka hakot man apa wa minhum man hakot minadolalah. Jadi dia bersikukuh tetap imannya terhadap semongko atau makhluk. Dan ini persoalannya. Nah sekarang kita diproses Allah sebelum ke hakul iman di ainul iman. Proses di mana kita itu sudah meninggalkan iman dari makhluk semangka tadi, lalu iman kita hanya terhadap zat hidup yang menguasai semangka. Yang sudah ada di situ, terkadang gak terkadang prosesnya Allah kadang nggih satu masa waktu nang semongko, satunya nang Allah, semongko Allah, semongko Allah. Lah ngoten nggih. Tapi ketika jatuh nang semangka, hatimu nggak ada kesengajaan. Artinya nggak ingin sebetulnya, nggak ingin jatuh. Tapi kata Allah, awakmu tak ancup nang ngono cek ning ngerti. Fastaqamu, supaya awakmu istiqomah terus, continue terus, nyatane aku ning awakmu. Sebab kabeh perkara wa mata malun, apa yang agawe yang muncul dalam dirimu semata-mata ya sangka aku. Terus akhirnya jenengan nggih Gusti. Akhirnya berselang dengan perjalanan waktu, istiqomah sampai tambah api, akhirnya jatuhlah innani anallah la ilaha illa ana. Wis kabeh ka ono, sing ono iku mung Gusti Allah. Semuanya sudah tiada, yang ada cuman Allah. Ini tentang iman Pak ya. Jadi sebagai pemberitahuan aja, nanti habis Ramadan kita membawa kitab ya. Kita membawa kitab, kena kitab iku sampean tuku dhewe-dhewe. Terserah njaluk kitab apa sak kula layani. Terserah. Yang jelas saya hanya menyampaikan dari sisi tasawuf, tauhidnya. Apakah kitab hikam monggo, apa kitab Sirul Asror karangan Syekh Abdul Qadir Jailani monggo, apa tah kitab-kitab tasawuf lainnya, atau kitab tengah-tengah. Kok ono kitab tengah-tengah ya?
Ada kitab yang juga membahas syariat, juga membahas hakikat. Wis kula nganut pengurus mawon. Nah itu nanti kita lakukan setelah Ramadan. Lah menjelang Ramadan aku seket tak entek nih dhisik. Ngoten nggih? Bon. Jadi sakniki sasi napa? Sakniki sasi November, Desember, Januari, Desember, Januari, Februari. Lah iki Februari sampun Maret ya. Maret berarti kurang petang pertemuan. Kita kurang 3 pertemuan tak selesaino aqaid 53. Pertemuan berarti dilu lho Pak ya. Dilu mek papat Jadi Desember, Januari, Februari, Maret. Jadi aqaid 50 mungkin langsung tak geradak mawon. Nek sitok-sitok gak mari. Sampe nek pengen detaile ya Ramadan di pondok langsung di sana monggo ngumpul di sandara kadek mulih rapopo ya ning kono sing ngingoni ya Gusti Allah gak usah sampai niku khawatir buka sakure piye gak usah dipikir turune piye gak usah dipikir masih ono teres pokok nek ngantuk glendang ya keturun ya alhamdulillah niki sing pondok putri Aula Putri sampun berjalan pembangunane dari konco-konco pondok tak omongi Ramadan mancik kudu mari ya mbuh carane kuwi artine mbuh mari ku artine ya cah pondok sing nganggur sik kuat ya ewangono tukange iku cah pondok maksudku nek sampe ning omah nyambut gawe ning omah ojo khusus cah pondok minggu gak usah pray terus ya nek tukangi ya mesti san gak pray bisa urusan igo rampene wis Pak serahne nang Gusti Allah mun sing penting dadi mek ngontok urusan Ramadan ben isok dinggoni wis manten tok wis titik mesakit Ramadan dik wingi Pak wong wedok-wedok sampah nang terase wong ngene gak cukup. Jadi niki mengke dadi saged untuk upaya untuk dinaikkan pun alhamdulillah pun berjalan mulai dik wingi Senin. Pun Bapak Ibu itu sekilas info kesimpulannya mung ngeten iman iki. Wis apa wae sing muncul ben saat dan waktu dari diri Anda atau jenengan dirungokno swara apa wae nyawang apa wae ndugi njaba cukup satu pertahankanlah imanmu semua itu hanya Allah yang agawe sengaja no gak enak bisa sampai duwe wit kates lah kok ono sing menek orang lain tujuannya mencuri sampai ya kok roh yo terus kok sawati boto toko nisor yo gak ngeten mawon biar syariate melaku ya amar ma'ruf nahi mungkar yo para nono ide ono katese apa gak roh wis lungguh rokok ono terus sawamu engko betah ndi apa gak roh sampean ojo wis meneng wae ning gunung sampean apa gak roh getok-getokan gak tahu sambil rokokan ning ndukur aku yakin gak betah Pak gak betah mengke dheweke mudhun ndak njauk sepuro estu njauk sepuro kita kan tidak tahu ternyata urus diurus anake wetenge lara gak iso tuku obat golek obat kates wetenge lara gak iso nising
dijukukno kates. Lah coba nek sampean ngerti jerone maling iku nangis, Pak. Bukan wong sing nggawa truk lho, Pak ya. Beda nek nggawa truk moro, ya toh. Njukuk kates dilebokno truk iki mesti digonang pasar iki. Nek niki wau njukuk situk ketok mateng. Lah, biar syariate mlaku ya ngene. Yes kapan dina nek butuh ngomong apa maneh perlumu kanggo anakmu wetenge lara. Aku yakin kok lak ana sing muring. Jenengan ya gak muring-muring, sing nyolong ya gak muring-muring. Krana jenengan nyawang iku sing nglakokno maling ya Gusti Allah. Jadi ngoten mawon, gak usah sampean berbuat fisik kasar, gak usah. Ya sampean idei, sampean tunggu IKTC. Ngoten mawon. Lah nek sepeda motor Gus, sami ya nyedhok sepeda motormu kuno. Wis. Engko malinge lak yo sepura. Gak usah kita pakai kekuatan fisik kecuali dhek gawe kasar. Ya sampean kasar apa-apa kasar. Kuwi kasar sangka Allah, aku yo kasar sangka Gusti Allah. Gak mungkin nek kuno imane sangka Allah, gak mungkin. Mesti teko akune hamba. Wis. Bapak Ibu sing penting ati jenengan iku nyun sewu mempertahankan iman yang sudah dikatakan oleh Rasulullah di dalam surat Ali Imran 84, baik yang muncul dalam diri beliau atau di luar diri beliau, mirrabbihim parani sangka Gusti, la nufarriqu baina ahadim minhum. Allah gak milih-milih, Allah gak bedak-bedakno, kabeh iku sangka Allah. Wa nahnu lahu muslimun, wa nahnu lan utawi kita iku lahu tetep iku kedue Allah apa al muslimuna wong utawi wong sing berserah diri. Inilah yang disebut isok dilakoni wong nek wis islami sempurna. Nek dereng sempurna mboten saged. Nek sampean sik lagi ndugi thariqah gak isok, Pak. Tapi nek wis sampak makrifat baru bisa. Pun ngoten mawon napa ingkang saged kula sampaiake, berarti suk bulan ngarep kita bahas aqaid 50. Ngoten nggih. Sekarang masuk dalam sesi tanya jawab. Barangkali ada yang perlu ditanyakan, monggo kula aturi. Amin, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ngapunten Bu, Pak, kula niku berdiri. Perkenalkan Gus, kula saking dusun Tumapel Jolotundo. Tumapel Jolotundo. Jetis nggih. Nggih, jetis Gus. Nggih, monggo. Jolotundo ler Gus, nika Jolotundo kidul. Sing kula tanyakaken dhateng panjenengan masalah manakib. Manakib. Nggih. Napa leres setiap ada manakib Mbah Syekh Abdul Qadir Jailani hadir kalau menurut hakikat? Matur suwun Gus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Umpama teko ya gak ono sing meruh. Ngeten, Pak. Sebetulnya itu kinayah. Kinayah. Artinya kinayah isyarah. Isyarah dalam sebuah amaliyah itu ada sang penguasa. Tergantung kita larinya penguasanya siapa, makhluk apa Allah. Tinggal saya menjawab dari kacamata mana. Kalau saya membaca dari kacamata syariah, itu adalah
manakib itu adalah tembung wasilah. Ya. Wasilah jenengan kali kula ini datang Allah lewat Syekh Abdul Qadir Jailani. Lah ini kalau ruhaniyah kita itu tidak masuk dalam iman hakul iman, ya mboten saged. Tidak bisa kita sampai pada Allah. Tidak bisa. Sebab innama yataqabbalullahu minal muttaqin. Amaliyah yang dijadikan sebagai wasilah datang Allah itu bisa sampai pada Allah manakala dalam hati ruhaniyah jenengan ini ada sambungan hablum minallah langsung lewat sirul asrar. Kalau tidak itu iman sampean mesti terhadap makhluk. Akhirnya umpama setan teko jenengan iki ahli kasab mendo-mendo Syekh Abdul Qadir Jailani ketipu sampean. Yongger terusno misalnya terusno iku apik iku. Tapi jenengan dihalang-halangi, ya begunaha. Mereka mengharapkan iwaja, mengharapkan sampai dibengkokno iman supaya terhadap iman kita pada makhluk, yaitu Syekh Abdul Qadir Jailani. Akhirnya punya karomah, Pak, ya, karomah. Saya pernah, Pak, sekitar 92 itu ngamalke manakib Jawahirul Ma'ani. Jawahirul Ma'ani itu manakibe nikah Syekh Kiai Haji Jauhari Umar Pasuruan. Nate saya ngamalke kuwi. Bahkan di situ wonten kitab Jawahirul Ma'ani itu terkait masalah toyul ardi, ngelempit bumi. Kula niku mung jajal-jajal mawon, boten niat kepingin, ndak, mung jajal. Kula niki kepanggih beliaunya itu insya Allah hari Senin wage atau gimana itu ba'da dhuhur. Kula langsung rawuh datang beliaunya jawab datang kula, mukhlason ya, nggih Mbah, 20 tahun kuwi tak enteni. Kula mboten ngertos maksudnya ya napa niku. Dalemipun wonten pancurane, wonten sumber mancur piyambak ngeten lho. Nggih niku. Kula nggih mboten tangklet maksude 20 tahun tak enteni ku ya apa. Ujung-ujungnya kula diwenehi kitab namine Manaqib Jawahirul Ma'ani. Makanya kapan saya pas ngaji di Jogja, di Ponorogo, pondok napa nih? Mubtadiin Hidayatul Mubtadiin, kaget kula. Kok ana kitab Manaqib Jawahirul Ma'ani. Lho niku saged digawe nyawang nomor, Pak. Kitab alit-alit gini. Ngantos saiki kula simpen, tapi katakekno sampean. Wong tujuan kita langsung nang Allah kok ya. Nah, teng mriku kaifiyah macam-macam kuwatah. Kanggo ngene, kanggo ngene. Bahkan nyuwun sewu, Pak. Memang di situ ada carane gendengno wong. Bukan gendeng seneng lho ya. Misalnya sampai duit tonggo kok yo biasanya itu ngelei ngasuti sampeane, kadang uyuh diuncalke macem-macem, pokoknya sekiranya sampean gak kerasan lho iku lho saged sampean gendengno. Ning kitab iku wonten carane wong iku gendeng ya apa, mboten gendeng pada kita lho nggih, ilang akale ngoten lho. Iki cuman sekilas info pengalaman mawon wonten. Ning kono nggih wonten carane gendeng nang wong wedok ya ana. Tapi aja engko
sampean malah melok gendeng gitu. Sing enak iku gendeng nang Gusti Allah. Pun. Lah di situnya ini penuh karomah. Kula trima, kula mboten ningali. Wis iki ngger le gawanen kitab iki awakmu tak enteni 20 taun. Pun kula beto. Ngatos sakniki teng griya tapi gak tahu kula waca sakniki mboten nanti kula anu. Sebab kita itu sudah fokus di dalam bagaimana apa yang muncul dalam diri dan di luar diri semata-mata parane sangka Gusti. Mung iku aja. Oke, niki kisah sejarah saya dengan beliaunya Syekh Jauhari Umar Tegalrejo, kalau nggak salah niku Tegalrejo desanya Pasuruan, tapi beliau sekarang sudah almarhum. Lah, manakib tadi nggih ngoten sami mawon. Di situ ada kaifiah untuk apa dan sebagainya. Kalau pertanyaan apakah setiap kita membaca manakib itu Syekh Abdul Qadir itu Jailani itu datang, nggih mohon maaf. Iki biasanya nggih manakala sing maca iku betul-betul hatinya sudah wusul dateng Gusti. Lah sing teko iku mau jenengan yo gak nyawang makhluke. Ikilah bonus kasaf jenengan nyawang Gusti iki. Tapi nek jenengan kali kula dereng wusul, jek sik wong iblis yo pinter, Pak. Isok mendos Syekh Abdul Qadir Jailani, ketipu kita. Ya baghunaha iwaja, mereka itu berupaya membengkokkan imanmu. Akhirnya iman kita nyawangi, Syekh Abdul Qadir Jailani teko. Wong cerita ngono, aku dek wingi diparani Nabi Khidir, diparani Syekh Abdul Qadir Jailani para wali. Kaya wah ngono Pak nggih. Padahal iku iman sing kebengkok. Iya, ngerti ya? Iman sing kebengkok. Jadi tidak harus Bapak jadi sing wis mesti iku beliau yang sudah ada wasilah hati atau ruhaniyah langsung pada Allah yang disebut tali langsung nang Allah, hablum minallah. Injih. Ada lagi? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula Bapak Sumardi yang Perning. Niki enten makalah ngeten Gus, kula nyuwun penjelasane. Sapa wonge sing durung kenal awake, durung kenal Tuhane. Niku dos pundi penjelasane kula kirang mangertos. Ngoten. Nggih. Sing kaping kalih kula niki sering Gus. Niki kados ngipi dos pundi. Menawi dalu jam 1 apa jam kalih nyetel YouTube jenengan pengajian, tapi mantun ngoten kalih leye-leye. Mantun ngoten keturon. Keturon niku ngimpi-ngimpine nggih Ngaji wae. Ngrungokaken ngaji niku. Nggih. Begitu terakhir niku wonten pertanyaan, kula nglelir dadi pertanyaan niku sami kalih tenggene HP sing kula setel niku Gus. Niku ngimpi dos pundi ngoten niku. Ampun ngatur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang pertama tadi sing sapa wonge durung kenal awake mongko yekti betul-betul tidak akan kenal Tuhannya. Niki ngeten maksudnya Pak. Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Ora kenal awake iku maksude urip ning awake iku sapa? Sik ngakoni uripe dhewe. Aku urip sebab diuripi Allah. Iku wong sing gak kenal. Akhire adigun adiguno. Sapa sira sapa ingsun. Jadi ketika saat kita masih merasa diri kita yang melakukan berarti dereng kenal.
dikatakan belum kenal dirinya, otomatis tidak akan bisa kenal Allah. Mboten saged tembus ati sampean iki beriman pada Allah yang beraktivitas, mboten saged. Tetep sik makhluke. Kebalikan sing diwastani wis kenal yaiku ati wis gak ngaku-ngaku apa sing muncul, apa yang muncul dan timbul pada diri kita itu dari kita atau di luar kita, dari makhluk, sudah tidak ada. Lah jenengan justru teng mriku imannya itu sudah benar, semua datangnya itu semata-mata datangnya itu betul-betul dari Allah, dari Allahnya urip kuwi mau. Iki sing kenal, sing gak kenal sing arep mang. Udah, iki pertama. Terus carane bagaimana saya bisa kenal? Ya lepasen keakuan makhlukmu yang berkehendak, yang bisa melihat, mendengar, apapun, lepasen. Nanti kalau ini jenengan sudah melakukan pelepasan diri, iki maksudnya nafsu iku, ya otomatis fakot arofa robbahu, Anda akan dikatakan betul-betul kenal Tuhannya. Pertama. Kedua, masalah ngimpi. Sadurunge sebelum kita tidur, kita itu nyetel video atau pengajian. Lah kok sambung terhadap film tidur? Pun jenengan kuwasa mboten bimbing hambanya lewat keadaan sadar atau tidak sadar. Allah iku sing bimbing jenengan waktu sebelum Anda tidur lewat ilmu itu. Allah juga kuasa membimbing jenengan saat jenengan ini tidak sadar alias tidur. Nek pertanyaannya nopo okok ngunu? Lu tak jawab. Kuwi lagi iki tah nek percaya Gusti Allah iku kuwasa galanya. Tondo napa niku? Yaiku pengajaran Allah terhadap kita. Yun sewu, dulu sering saya katakan, jenengan kalau susah tidur, gak iso tidur, gak usah beli CTM. Ya, CTM iku pil tidur. Cukup sampean setel, sampean rungokno, engko lak keturun sampean. Engko lak keturun. Makanya bisa saya katakan inti materi dalam setiap konten saya itu bisa dikatakan sebagai uru itu apa sih? Nina bubuk nih lho Pak. Sampai sing utange akeh ben lali, ya iku setelen engko lak lali. Keturun sampean kok. Niku nek cocok ning ati sampean lho ya. Nek gak cocok beda maneh, iso-iso HP bojo sampean waktu nyetel dibanting ya. Bisa jadi ngaten. Wis jadi niku maksude Bapak jenengan itu dibimbing Allah langsung baik lewat apa namanya keadaan sadar atau tidak sadar. Nggih, ada lagi? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula tiyang pening Gus. Nggih. Nami kula Mulyono Nur Mukhlasin. Dan kula nagetaken wonten iku wau man arafa nafsahu faqad arafa robbahu. Lajengipun man arafa robbahu faqad fasadal sasad. Iki kula winaken untuk meniku yang begarengan wonten meniku wonten bahasa teng Quran niku
inna rabbaka ahata binnas. Dilajeng wonten dalam kata Allah iku namaku, Muhammad iku wujudku, Adam iku rupaku, lajeng sir iku aku, sirku. Bergandengan menika kadang kula piyambak niku nek matur wirangaken jenengan memangnya kula niki kreatif, berpikir sampai di mana sampai ketemu. Soalnya napa? Kula kinten Bapak Pak Hidayah kados kula ngaten niki sami. Nek mboten otak-atik pikir-pikir dhewe tafakaru boten saged kepanggih, Pak. Nek cuma mosok lah niki kula kinten wonten mriku. Niku jeneng kula piyambak. Jeneng ngawas niku kula piyambak niku nek dari ketemu, ati niki koyo medhotho, boten saged napa ngoten lho nggih. Nek kepanggih kadang-kadang nggih nangis-nangis dhewe, kadang nggih guyu-guyu dhewe, nggih nyalah-nyalaken dhewe. Iki jadian wonten kula pambek ngoten kadang-kadang mangke kula niki wong bodho ya kadang-kadang wonten ngaji kula pikir. Mosok bicara iku meliputi nduk awak dhewe. Lah kadang-kadang ngoten. Iku jadian mekaten. Sehingga kula nyuwun sewu nyuwun saya pejangan saking Guson kados pundi istilahipun pelanggaran-pelanggaran tapi hakikat-hakikat dalam ingkang kula sampaikan kula wau. Mekaten ngapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Secara otomatis sing sapa wonge dikatakan sudah kenal pada Allah makrifat, maka rusak keakuan diri atau manusianya. Ammal arifuna la yarawna li anfusihim syai'an bal yusyahiduna annal fa'ila huwallahu ta'ala. Kalau sudah sampai pada musyahadah alam ahad, maka semuanya rusak selain Allah. Rusak. Ini diisarahno sok nek dina kiamat kabeh rusak, situk sing gak rusak yaiku Gusti Allah. Dina akhir berarti yaumil kiamat. Ora ana liyane mung sing ana mung Gusti. Eling sampean pelajaran ning syariat dulu. Ya ta ya. Sehingga prosesnya Israfil nyebul pertama mateni makhluk sak jagat. Jadi sak liyane Allah wis gak ana. Tinggal Gusti Allah kalih Israfil. Cuman sitok sing lali keterangane. Apa nanti? Israfil lalu dikongkon niup kanggo mateni awake dhewe. Akhire Israfil niup, mati Israfil. Berarti tinggal Gusti ana sing lali keterangane. Celomprete mang. Gitu ya. Ndi sing dibahas? Ora enek sing bahas. Lah nang ndi celomprete mau? Celompret iku lho ya makhluk toh. Terus basa ngono Gusti Allah nguripno si Israfil disuruh nyelompret ketiga. Tujuane nguripno makhluk iki maneh lagi untuk bertanggung jawab atas segala perbuatan. Iku syariat eling sampean. Cuman sing lali keterangane selomprete iki mang lho nang ndi. Mungkin bayangan awak dewi waktu iku selompret iku adalah ya celompret ngeten Pak nggih. Padahal nggih bukan. Iku sifat. Wong nek wis mati sifati nanti Pak. Ayo.
Wis niku mengki pembahasan di dalam aqaid 50 nanti. Ada sifat nafsiyah, salbiyah, ma'ani dan maknawiyah. Wis. Jadi memang betul sing sapa wonge sudah dikatakan kenal nang Allah dalam kurung makrifat di alam ahad, keesaan ketunggalan yaitu alam musyahadah, maka rusak semuanya. Artinya rusak sudah tidak berfungsi. Wis gak fungsi. Keakuan sampean wis gak ono. Sudah enggak ada. Tinggal keakuannya Allah yang berlaku. Yes. Allah iku namaku, innallaha huwa rabbi wa rabbukum. Wis ditegasno Maryam 36. Jelas. Yen wong Islam robnya pangerane jenenge Gusti Allah. Dalile nak nggone surat Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim, dengan menyebut nama Allah. Yes. Kalau Allah itu adalah namaku, Allah, Muhammad itu adalah nyun sewu sing dikatakan wujudku, iku nur nyatane Allah. Allah untuk mengenalkan dirinya terhadap hambanya supaya makhluk iki kenal, dilewatkan dateng nure, disebut nurullah. Disebut nurullah. Apa wujudnya nurullah? Dunia saisinya. Berarti disebut Muhammad. Iki makhluk. Innama ana basarum mislukum. Kul, katakan Muhammad, innama ana. Iki Rasulullah dawuh, sesungguhnya saya, iki Rasulullah, iku basarun mislukum, podo ambek awakmu, podo makhluke. Berarti hakikate makhluk jenengan kali kula iku hakikate disebut Muhammad. Ya iki nure Allah. Niki. Tapi nurku iku nurullah, itu dudu wujudku lho. Gak bingung ngene iki. Supaya kawulaku kenal sapa sejatine aku, tak lahirno diriku rupa Muhammad utawa disebut nurullah. Nurullah iku sebagai bukti atas wujudku. Nurullah iku. Nanging ingatlah Muhammad, nurullah wujudku dunya saisine iki iku duduk wujudku. Wis ta, gak bingung ah sampean. Ya bingung. Mangkane sampai mlebu nang sifat wahdaniyah. Ya. Wahdaniyah. Itu nang salbiyah to Pak ya. Wahdaniyah artinya apa? Makna sawiji. Maksudnya menungso yang jumlahnya miliatan ning dunya iki situ kalau sing padha. Anak sing padha? Mboten wonten. Enggak ada yang sama. Ayo, lahir dek wingi dengan lahir besoknya enggak ada. Wis nika wonten dulur kembar. Lah ngoten nggih? Wonten dulur kembar. Walaupun kembar mesti ono bedane. Kok persis ya wong tuane gak ngerti. Kok persis wis gak ono bedane lho ya. Nek wujudnya itu sama, nggak ada yang lain, ya wong tuane bingung. Mesti ono bedane walaupun kembar. Apa maneh sing boten kembar. Ono sing rambutnya berintik, ono sing ora. Kadang wajahe meerep, kupinge rada njeber, ono sing ora. Wis macem-macem. Kita nggak mampu untuk mengatakan kok iso ya Gusti Allah miliatan iku cara dapuk iku kok gak podo. Lakon
gak ono enteke. Kok iso ya? Lho gak usah sampean pikir wong Gusti Allah jelas innallaha ala kulli syai'in qadir. Adam iku rupaku, maksudnya apa? Ngeten. Niki nek sampean mengke nek sik bingung, aja dipaksa gak? Aja dipaksa. Dik wingi tak sampeno ning Kediri. Ruh, rasa atau iman, cahaya, terus urip. Iki basane Jawa. Roh iki basa Arab asine. Jawane nyawa. Didalek kula mboten sanjang jasmani. Jasmani wis jelas Muhammad pisan. Roh iki nyatane roh iku adalah jasmani. Tapi duduk jasmani iku rupane roh. Sampai nek kepingin roh wujude roh jasmani. Jasmani le. Tapi duduk jasmani iku wujude roh. Gak bingung ta, Mas? Jelas bingung ya? Sebab karena roh itulah apa yang muncul dalam jasmani iku sejatine lakune roh. Jadi aku pesen nek gak paham ojo dipeksa. Wis, ya wis rungokno ae mlebu tengen metu kiwa ngoten ae. Sambil nunggu hidayah Allah ya. Oke. Minangka roh itu Allah. Makanya apa Gusti Allah wong Jawa iku ngetokno omongan wong tua loro iku minangka pangeran lah roh iku engko ora disebut roh tapi disebut urip karena urip ikulah hiduplah akhirnya jasmani koyok iso obah dewi. Yes. Engko susah lah dong dewi anggo. Sing ngedongno ya sapa ngoten. Wis ngoten. Balekno maneh sing ngedongno sampean iku Allah. Duduk sak liyane Allah. Allah sing ngedongno. Ngerti ngedong nggih? Maham. Ada kalimat Adam iku rupaku. Iki mlebune wonten ini wajah tuat ya. Nabi Ibrahim di dalam surat Al-An'am ayat 79 iku dawuh ini sing dawuh iku Allah. Cuman iki kisah sejarah Nabi Ibrahim saat golek sejatine Allah. Ini wajah tu sak temene ku arahno wajah rohku wajhia dateng wajahi Gusti ku hadapkan wajahku pada wajah Allah sifate Allah lilladzi fatara samawati wal ardo yaiku urip sing bebrayan urip kang nguasai urip kang ngobahke jagate langit lan bumi maksudnya jagate ruhaniyah lan jagate jasmaniyah. Langit rohani, bumi jasmani. Makane sak kuninge ya apa jenengan menungso mesti ana bolote. Sebabe asal saka dene saripati tanah ya balik nang Lah roh iki beda maneh. Rupa wajah iki ana loro Pak menungso ana wajahe roh menungso iku kaya kewan ana sing enggak tergantung imane nek iman sampean kali kula dateng selain Allah Allah katakan ulaika kal an'am balhum adol bahasa syariat wong iku nek dikuasai nafsu mongko sipate luwih elek katimbang hayawan.
Kal-an'am. Sipate, Pak. Hasud, riya, dengki, takabur, macam-macam ngelompok dari siji. Jaluk enak moh gak enak. Yus kita iki menungso sing durung kenal Gusti Allah ya sing ngono kuwi sedaya. Gak saya, gak jenengan, semuanya. Dan ini proses kita ketika saat akil balik, kita tinggalkan iman kita datang Allah. Ketika sebelum balik, kita masuk balik, kita meninggalkan Allah sudah. Wa zuyyina linnasi hubus sahawa. Akhirnya ngikuti nafsune. Lah nafsu ngedokno kesenangan-kesenangan yang bersifatkan makhluk. Syariah. Moh lorok jaluk waras, moh melarat jaruk suki, sampai ada yang dibelani ngingu tuyul, nggih, ya, sing nyambut gawe pingin dheweke mewah sugih ndang sukses ngurangi timbangane, banyak Pak, sampai wis pegel bisnis nyambut gawe ana bisnis ambek tenguk-tenguk duit teko dhewe nganakno duit wedok ngutangno duit wedok gak trimo mana akhirnya mutu lah niku Bang Tidil gitu iku sifat-sifat kita sampai kapan kita ini seperti ini Allah sudah mengenas kita, memutusi kita, diperingatkan kita. Surat At-Takatsur, alhaakumut takatsur. Dengan begitu kamu akan semakin melalaikan Allah. Nggak ada hati ingat pada Allah. Walaupun sholatmu tekun, zakatmu tekun, poso hajimu tekun, hatimu tetap lalai nang Allah. Dikatakan lalai, kau selalu ngaku-ngaku dirimu yang berlaku. Padahal iki wak kaji lho Pak. Wani nganakno duwe. Apa maneh gak waka? Bukan wak kaji. Sing wak kaji wani kok apa maneh? Beda lho Pak dengan fikih iku diatur antara membungakan uang dengan sirkah iku beda. Nek sirkah ngeten Mbak. Iki sirkah ya. Sirkah iku bisnis dua orang. Bahasane iku kongsi ya. Misalnya si A sing duweni sapi. Si B gak duwe sapi sing ngingoni sapi. Di depan itu sudah ada MOU perjanjian. Ngeten. Nanti kalau mana pertama, ningali perjanjiannya aja. Ini milik siapa? Nah, apakah model parudang, gitu? Ataukah milik si B dulu? Terus nanti mana kedua yang memiliki anaknya adalah si A. Tergantung perjanjian. Iki sirkah nggak masalah. Lah. Sirkah sing koyok nguniku manakala sudah terjadi mana pertama kan milik si B Pak ya. Sebelum mana kedua mati. Lah, nguniku ya gak oleh. Gak oleh si A itu terus mangkel mboten asal. Sapi ini mati. Lah mati kan gak sok mana akhirnya. Biasanya ngeten iki Pak. Si A tuku babon lagi, diteruskan si B ngingu lagi. Nek mati, akhirnya nanti kalau bayi babaran, anaknya ini nanti bagiannya si A. Tapi kebanyakan mboten ngoten. Kebanyakan itu parudang. Awal iki parudang. Mana pertama tugeldang. Tergantung mawon. Dan atau uang Pak,
Akmu bisnis apa? Bisnis. Si A yang punya uang, si B yang menjalankan uang. Tapi ya kudu jelas. Bisnisnya kudu jelas. Enggak bisnis apa niku judi togel, judi online niku apa iku? Kan ono jenis napa niku? Slot. Wis, ya iku jelas secara syariat jelas gak oleh to, Pak. Jadi, ini yang A, yang B itu menjalankan entah tiga bisnis kulaan apa kulaan, tergantung perjanjian nanti. Tergantung. Lah, dan atau gini, jenengan diutangi, si A diutangi si B. Gak boleh. Si A itu menentukan wis sakwulane ya balik do 1 juta. Misalnya 1 juta ya. 1 juta 100 ya. Enggak boleh. Enggak boleh ada akad seperti itu. Enggak boleh. Jadi ngutangno yang ngutangno, nanti si B ngasih atau tidak ngasih, si A enggak boleh arep. Enggak boleh. Kalau dikasih itu bukan termasuk bunga. Bukan termasuk yang diharamkan, enggak. Rasa terima kasihnya si B terhadap si A. Enggak apa-apa kalau seperti ini. Yang penting si A enggak boleh menentukan nominal. Kalau nominal 1 juta ya otomatis lebih sing 1 juta iki lho maksudku. Mboten angsal. Pun. Iki mulai nang syariat iki Mang Rek. Ya sing ngene iki kadang-kadang masalah syariat e. Nggih, Pak. Mang pertanyaane mang apa? Oh, masalah agam iku rupaku. Wis. Berarti ini wajah tuh. Mana imanul haq? Maksudnya imanul haq apa? Rasa. Di dalam diri jenengan kan mesti ning atiku ono iman, ono rasa. Tergantung rasa utawa imane kemana. Kalau rasane iku nanggone semangka, ya nang semangka. Nek rasane nang urip, ya urip. Lah isone rasa iku manjing nang urip, ya kudu diweni cahaya. Ya itulah cahaya sing dimaksud ingsan utawa khidir iku rahasiaku. Ya iku. Lah terus bagaimana cara untuk mendatangkan cahaya supaya roh ketika saat manjing datang urip iku benar-benar sampai makrifat ketemu. Kembali maneh nang surat Ali Imran ayat 31. Yen awakmu pengen ketemu Gusti Allah, yen pengen cintamu diterima Allah, kata Rasul, fattabi'uni. Kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni. Ikuto aku. Ngikuti sing ya napa. Jagate atimu iki lho peteng. Ben padang ya kudu ditekakno cahaya. Cahaya sing dimaksud iman sing bener. Lah cahaya niki adalah nur makrifat. Inilah yang dimaksud dalam surat An-Nur ayat 35. Nurun ala nurin, di atas cahaya ada cahaya lagi. Itu akan datang dan didatangkan oleh Allah hanya pada hamba yang dikehendaki. Siapa? Ya sing elok Muhammad. Dongkrae ndugi pundi? Ndugi iman sing bener wau. Ini wajah tuh. Lah iman sing bener kuncinya ada di adzikru bisiril asra. Bingung Gus, bingung aku ben tambah nemen. Lho iya, penak sampai niki. Umat saiki penak digelar terang-terangan. Biyen po ya Allah Gusti. Mung ngeten tok dawuh Mas Ayeh. Kuwi pengen temu Gusti Allah. Iya. Golek ana tracake kuntul miber. Medet tutuk ndi-ndi yo gak ketemu sampean. Lah namung ngoten.
Dengan bahasa kinayah tadi juga begitu. Allah iku jenengku, Muhammad iku adalah wujudku, Adam rupaku, Khidir iku rahasiaku, atau al-insan itu adalah rahasiaku. Ya ini Mbak maksudnya. Dene tetep zaman gak percaya, dereng paham, ya wis nganut ae, sing gak pahamno ya sapa? Jenengan paham ya sing pahamno ya sapa? Jadi intine bisane cahaya iku teka, kudu jenengan dorong dikir sirul asa. Wes iku wae. Sebetulnya simpel, Pak. Masih gak kathek ngaji ilmu sing ndaki-ndaki. Ya, sampai nek wis ati sampean isok lungguh iman yen sak temene kabeh yang berlaku itu urip ning awak sampean Allah. Iku wae kembangno terus. Engko lak dibimbing Allah dhewe. Tapi biasanya ngene iki gendeng. Ya, tapi nek dibukakno ngelmune mboten gendeng. Mangkane kula dikengken Gusti Allah buka ngelmune menungso cek mboten gendeng. Gendeng sing ngalu sampak wis gak eling bojo, gak eling anak, gak eling nyambut gawe niku lho Pak. Akhire nyeret sarunge nek ngene pinggir dalan lho. Cek gak ngono. Makanya sistem wasilun ditekakno, didatangkan di tengah-tengah jenengan, sistem di mana ilmu digelar dulu, kemudian paham, langsung laku, praktek. Sampai sebelum dandani TV rusak ilmu, ditekakno elektro dulu. Jenengan adalah kursus khusus ilmu elektro. Sudah paham, alat-alatnya sudah cukup, bukalah kuno bener menerima TV rusak. Aku yakin bener dandanan sampean. Teko TV piro wae. Oh, iki gak iso metu gambare koyo TV ning omah iku. Durung ditandak-tandak nang nganti saiki. Berhubung kula piyambak mboten ahline, tak utek kok ya apa gak iso. Iya, harus dibawa ke ahline. Karena sampai wis ahline tahu Pak, endi sing gak iso ngetokno gambar atau rupa atau swara. Mesti tahu karena jenengan lengkap. Ilmune lengkap, alate, praktek. Terus oh isine. Coba kula nekaton dandani, pasang banner menerima TV rusak. Bondong-bondong wong ngaterno. Wis sampean dekek ngono kapan, Gus? Alah, gak suwe kalau aku sing dandani. Gak suwe. Gak suwe rusaki, Pak. Lho ora ngerti, tak dandani, Pak. Wis tak cep-cepno oh iki ngawur kula ne. Mbasa dicolokno listrik, bukan gambari sing metu tapi sing metu beluk. Iku namanya konsleting. Bisa jelas nggih? Sama dengan ini. Ben sampean cek nyeret klambi nang ngene latar. Tak duduke ngilmune dhisik, njur laku kanthi istiqomah. Itulah takwa, ilmu amal istiqomah. Ngono kadang maksa sing gendeng kok ya. Jadi maksud rahasiane Allah adalah sir-sir yang ada di cahaya. Nanti itu tidak akan menjadi rahasia manakala kita sudah nyata uripe. Artinya apa Pak? Ketika jagate ati sampeyan iki sik peteng, sik ragu sampean ning ngarepku iki rokok apa HP yo. Masalah gak jelas. Gak jelas iku karena peteng akhirnya disebut rahasiane Allah. Sir ya iku rahasia. Tapi kalau lampune murup jeret wis gak dadi sir. Rokok ya rokok, korean ya wis gak mamang maneh. Alif lam mim dzalikal kitabul la raiba fi. Ini kitab kui akan yakin datangnya hanya dari Allah manakala kitab ini akan menjadi petunjuk bagi jenengan bahwasanya iman jenengan iki mang datang Allah semuanya sapa hudalil muttaqin wong sing takwa. Artinya nek wis
jagate atine wis padang, wis gak ragu, duduk semangka, bukan semangka datangnya rasa legi, bukan makhluk yang berafal, nyata sampean Allah. Inilah yang ku maksud jenengan iki Islam kudu sempurna sampai makrifat, syariat, thariqat, hakikat, makrifat. Contoh syariati ngelmune salat, thariqahe nama salat iku thariqah. Hakikat tujuanmu nyembah. Lah tujuanmu iku tauhid wis digenahno, terus kok praktekno ning salat mesti makrifat ketemu Gusti. Lho, enteng toh? Simpel. Njabane salat ya ngono padha, mangan. Tujuanmu mangan iku apa? Nek tujuane luwe, gak iso ketemu Gusti Allah. Tujuanmu kerja apa? Golek duit, ya gak iso ketemu Gusti Allah. Padahal Gusti Allah wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hanya untuk kepethuk, nyembah kepethuk. Nek gak berhakikat gak iso. Masih dangi sapa ae kita, bajune koyok bacaan saya ilmu Quran jelas, kitabe jelas, tapi gak ono hakikate, ruhaniyahku iku gak jelas nang Gusti Allah. Tujuane ya kabeh iku mumet donya ae. Mumet makhluk. Lah fokus tujuanmu sholat ya ben dilebokno surga, oleh ganjaran. Iya kok gawe sangu nek bari bongko. Nek ngoten ta? Padahal kabeh makhluk, padahal hakikat dan tujuan sholat bertemu Allah. Nek ketemu Allah surga ganjaran kata dhewe, Pak. Apa sampean golek ganjaran? Golek surga iku ya makhluk padha mek nyen. Ya temono Allah. Ikilah tujuane sholat. Karena wis dihakikati, ngelmune wis digawa, dipraktekne ketemu Pak uripe. TV-ne ketemu uripe. Mboten kobonge. Gambare metu bukan beluknya. Tadi saya beluknya. Iku namanya konsleting. Nggih. Ada lagi? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Badhe tangget Gus. Ngamal sholawat itu apa los ke Kanjeng Nabi Abdillah apa ke diri pribadi? Sampun Gus. Nggih. Niki jawab kula ya kacamata loro, Pak. Kacamata syariat ambek hakikat. Di dalam surah Az-Zumar ayat 44 Allah berkata, "Kul, katakan Muhammad." Surat apa mau? Az-Zumar 44. Kul, katakan sira Muhammad. Muhammad omongno ya nang umatmu. Lho ngoten lho gampangane. Katakan terhadap umatmu. Lillahi ku tetep kedue Allah apa asy-syafa'atu. Pertolongan. Jami'an kelawan sekabehane. Katakan Muhammad syafaat iku wae Gusti. Wis. Muhammad mangkan makhluk. Ben wujudku iku dikenal ambek kawulaku, tak tokno wujudku rupa nurku. Lah nurku wujude donya saisine. Tapi wujude donya saisine duduk wujudku. Wis ngelu. Ya sing ngene iki nek ngaji babakan tasawuf iku, Pak. Lah sampean wis gak SD lagi ya? Sudah tidak TK, tidak SD, tidak SMP, mahasiswa. Ya niki.
Kul katakan Muhammad lillahi iku tetap kedue apa? Kedue Allah apa asyafaatu utawi pertolongan. Jami'an kelawan sekabehane. Tak buktekno. Jenengan mangan nek kana urip ning awakmu iso mangan. Iso ngelek mboten? Mboten saged. Buktine nek ana wong mati tu ana sego. Apa jenenge jangan gule. Paman iki mumpung durung budal pangan iki. Aku yakin gak iso. Bahasa sederhana karena tidak ada rohnya, betul? Nah, ini. Man aja ngrepotno wong ya budal dhewe. Wis di nang Pak Mudin wis didudukno sampean kering nyemplung dhewe ngene ya apa sih cek abot-abot. Boten saged. Katakan Muhammad syafaat iku milik Allah. Semuanya. Jenengan ketep iki lho. Nek gak ana urip ya gak iso ketep. Suara telinga ngrungu gak ana urip gak saged. Iku bentuk syafaat. Pertolongan Allah. Mung wae awak dhewe menungso iki gak duweni tata krama nang Gusti Allah. Rasa terima kasih gak duweni tata krama. Sampai di dalam surat Ar-Rahman Gusti Allah bolak-balik ngomong fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Di maneh nikmatku sing kok dustai. Berapa kali itu Pak surat Ar-Rahman itu? Pinten? 31 tiap hari. Kuwi ambekan metu mlebu nek gak ono aku ya gak iso. Ngono ae. Kuwi njaluk sepeda motor durung tak turuti mencak. Piro sih regane sepeda motor jari Gusti Allah? 10 juta. Oke, 10 juta. Tak kei 20 juta ning ambekamu tak endek sak jam gelem ah. Kau no sing gelem. Inilah Pak, kalau kita sadar syukur kita gak cukup. Nggih? Syukur kita gak cukup atas nikmat Allah yang tidak pernah dihitung oleh Allah dan Allah tidak pernah njaluk balik. Minta balikannya dibayari, enggak pernah. Itulah manusia saapi-api manungso ing ngersani Gusti Allah ya kuwi manungso kang ilang manungsani. Allah katakan dalam satu ayat, golongan orang-orang yang seperti itu sing kelangan kamanungsane inna auliya Allah la khaufun alaihim walahum yahzanun. Di situ Pak. Secara syariat koyoke lho. Syafaat datang iku saking Kanjeng Nabi. Koyoke. Tapi hakikate asline wae Allah. Mung wae Muhammad itu sebagai hamba yang dipilih oleh Allah untuk membawa syafaat. Gak usah doa Pak. Jenengan asale gak dong dengan ilmu tentang tauhid ini. Oke. Akhirnya kita ketemu guru akhirat kita. Mbuh sinten namine? Koyoke kan makhluk iku sing aweh petunjuk. Lah ngoten nggih? Koyoke guru kita sing bukakno tentang kefahaman ilmu itu koyoke. Wis pokoke koyoke iki sampean gecoki. Ben gak gampang ngaku-ngaku. Koyoke Muhammad, tapi sejatine sing duweni syafaat itu Gusti. Nek gak percaya berarti Quran iki salah. Nggih mboten? Innaka la tahdi man ahbab.
ahbabta walakinallaha yahdi may yasha. Surat Al-Qasas ayat 56 enggak salah wingi mbuh golek ana. Sesungguhnya kaum Muhammad iki Allah dawuh iku la tahdi man ahbabta, sekalipun orang yang kau cintai Muhammad, sekalipun orang dekatmu Muhammad, kau tidak bisa memberikan petunjuk. Terus wong nyatane sing ngaji ya sing kei petunjuk bimbing ya Rasulullah terhadap para sahabat. Lah ngoten nggih. Iku sebab kuwi ndelok makhluke. Imanmu akhirnya terhadap akhirnya kok jatuhe pujiane rohmu, pujian hatimu terhadap makhluk. Inilah yang ditakutkan Rasulullah. Berpesan-pesan Rasulullah sebelum sedo, pesan yang menurut saya yang termahal apa? Sukui sahabat awak dewi kita itu sudah keluar dari jihad kecil. Umatku arepe menghadapi jihad besar, yaitu ngelawan hawa nafsu. Sebab nafsu iku inna nafsa la amaratun bisuk, imanmu dipleset nenang makhluk. Sesungguhnya bukan kaum Muhammad yang bisa memberikan petunjuk sekalipun itu orang dekatmu, apalagi yang jauh-jauh sampai kali kula. Nah terus walakinallaha yahdi may yasha, akan tetapi yang bisa memberikan petunjuk itu adalah Allah terhadap hamba yang iki maksudnya apa? Yahdi may yasha ini bisa di zaman Kanjeng Nabi, berarti para sahabat, bisa di zaman akhir jenengan kali kula niki. Akan tetapi Allah lah yang bisa memberikan petunjuk terhadap hamba yang kita hamba boten? Hamba dah? Sahabat Nabi hamba enggak? Rasulullah juga hamba boten? Semuanya hamba. Allah menghadapi siapa yang dikehendaki tandanya. Az-Zumar 18 Allah katakan cirinya yang dikehendaki, alladzina yastami'unal qaula wa yattabi'una ahsanahu. Pertama dialah yang hatinya ngerespon ajaran dinut tauhid ini, hatinya ngerespon diterima, wa yattabi dia mengikuti petunjuk arahannya. Ya opo caranya sholat sing genah, piye carane kuwi melepas akumu, iku dilakoni. Itulah tanda-tanda hamba Allah sing dikehendaki. Wis luwih titik sing dikehendaki daripada yang tidak. Podo-podo ilmune ditekakno Pak, tapi di situ ada dua golongan, wa minhum man hadallah wa minhum man haqqat minad dhalalah. Ono sing nerimo ning ati terus nglakoni kanthi istiqomah, kemuyuhan padha krungune tapi mendal bersikekeh imani itu ya jelas semangka, ya jelas Muhammad yang memiliki syafaat. Ya sudah Pak, kalau enggak kena dikandani ya enggak apa-apa, terserah. Itu bukan urusan saya. Jenengan percaya atau tidak, status Kanjeng Nabi itu adalah sebagai hamba yang diizini untuk membawa syafaatnya Allah untuk umat. Niki nek ada pengikut sing mboten kula sebutno lho ya, gak penak engko. Seluruh makhluk iki lebar gak ada. Hati Muhammad gak ono. Jadi bahasa Muhammad yang diizini ditiadakan. Itu tadi
sing sapa wonge dikatakan wis kenal nang Allah mongko rusaklah siman mang. Mungkin sampean pun semerap siapa itu golongan apa, ya. Jadi teng mriku sudah menghilangkan seluruh selain Allah, kemurnian tauhid di situ. Jawabane nek nggone surat Toha ayat 14 itu loh. Innani anallah la ilaha illa ana. Di situ. Jadi sudah tidak memakai bahasa-bahasa selain Allah. Apakah itu salah? Tak jawab tidak. Itu bentuk kemurnian dirinya. Tapi yang memakai, mohon maaf, sistem wasilun tadi, dia tetap mengatakan Muhammad, tapi ruh jatoi ngomong ini, sapa sing ngaji? Aku. Tapi di dalam hati jenengan, aku itu bukan aku makhluk. Nah, iku mang sing golongan sing gak tak sebutno, mboten. Sapa sing ngaji? Allah. Sing mangan Allah. Sing salat Allah. Lah iki akan bahaya manakala didukno, ditarungke di tengah-tengah masyarakat. Cukup ngomong aku di lisan, orang lain mesti menuduh imane makhluk, tapi ning ati sampean bukan aku makhluk, tapi aku berarti kan ya bener nih sing ngarep mang gitu. Cuman boleh gegeran, ngeten ta, boleh gegeran. Makanya tergantung kita meletakkan kondisi kita di tengah-tengah sikon yang bagaimana. Bapak Ibu hadirin jamaah rahimakumullah. Jadi syafaat itu saya ulangi, pandangan syariat adalah Kanjeng Nabi, ya dah. Pandangan hakikat adalah Allah. Lah, nyun sewu, ini bagaimana bisa sinkron? Maka lahiri tetap ngomong Muhammad, tapi hati sampean maksudi Muhammad Allah, bukan Muhammad jasad tadi loh. Muhammad maksudi Muhammad adalah Allah. Allah pun dia urip kuwi mau. Jelas? Oke. Ada lagi? Cukup? Bapak Ibu hadirin jamaah rahimakumullah, jam 3. Itulah apa pembimbingan Allah yang kita terima pada kesempatan malam hari ini. Harapan kita semoga menjadi ilmu yang bermanfaat terhadap kita dan keluarga kita, anak putu kita ila yaumil qiyamah. Lahumul Fatihah.